Ini yang. Yo wis ah. Bakul rujak anyaran. Simon pedes apa ora, Simon? Wah, aja kok nili yo. Enak-enak. Lah iya yo, Mas De. Bakal rujaknya goreng tahu lanang, Mon. Jadi bro nih warna gini. Antri rujak, antri rujak. Wong edan. Cek. Iya, bakal rujak nyarano. Antri nak mono kene. Oh, web yo hi bakal rujak. Lendeke tahu. Rujak edan iki. Kurang uya. Urung dipangan kok wis. Piye Pak Yano? Cocok. Cocok, Bu. Iya, Pak. Cocok. Cocok, Le. Hei, cah cilik nyolong tahu. Nah, Iwan. Wah, lah kuwi lho mantap. Pantas menyeng. Dan ini matre tak golek ne bedak yang di lumu kono iki. Sing ngate kotos iki. Yo asin ge. Ana asin. Eh, kok ringan. Menja. Ora apa-apa timbuli kok. Golek nang ora gene nang cek. Rapat-rapat kene lho. Kayak ana sing ora sendiri kayak satu soto lho. Ki sapa sing pesen capare loro iki, Mang? Yo. Kasih dadi lumpuh kono ayo loro dhewe. Rupanya sabinan so. Iki malah kaya wong edan. Panas itu sembuh. Pada singkarnya ya.
aku pedes kene berarti. Gua pesen orang ge lontong. Menang lontongnya kali Bu. Kali sinten? Yang ini sambel nggih. Kali ulek-ulek e. Ya rusuh-rusuh e iki. Acangmu wis oleh dhewe. Jong dilungi. Dilungi jadi tak. Artise panggah artise iki. Waduh rene lho. Nah, yo ngono. Sama bakul kupok. Heeh. Oh. Mancing artise Simon. Bakar ayam Simon. Simon. Tahu. Pura-pura Simon. Iki kedua iki asisten iki. Aku saiki ganti tukang stamper. Tenge. Andre.